sapa yen ora crita kok tambah nelongso. Oh saya suwe kok ngene rasane setino dino mung ngatoni wae yen arep sambah wis ra kuat arep celok tulung bingung aku nembung dengan sok kapan bisa mendem iki kasmaran pria kang kepati-pati. Tidak tanduke kalem radi gawe larang eseme grekatake yo ben mong ngimpi ora apa-apa yen ati iki bisa dadi lega dhewe teko kondolan tresno piye-piye aku pasrah liro Renggo Budaya yang sebelah sini semangatnya mana dong? Ayo mas. Yen arep crita karo sapa yen ora crita kok tambah nelongso. Oh saya suwe kok ngene rasane setino dino mung ngatoni wae yen ora sembah wis ra kuat arep celok tulung bingung aku nembung tekan sok kapan bisa mendem iki kasmaran pria kang kepati-pati. Ayo tidak tanduke kalem radi gawe larang eseme grekatake yo ben mong ngimpi ora apa yen nanti iki bisa dadi lega dhewe teko kondolan tresno